kagem semua putri yang kita muliakan. Alhamdulillah wonten ing siang sonten menika kita sedaya tasih kaparingan kasehatan sarasan sehingga saged sami kembali kesarengan wonten majelis inggih netepi walibah mugi-mugi walibah kita terusanaken ketaman kita menika mugi-mugi saged pinanganten istiqomah barokahipun mujahadah mugi-mugi kita sedaya tansahipun paringi tetep iman Islam, dipun paringi tetep ahlus sunnah wal jamaah, dipun paringi saleh-salehah putra lamiyahipun, dipun paringi jembar longgar kathah rezekinipun, ngabulaken sedaya urusanipun, urusan dunyanipun di akhiratipun. Akhir hayat husnul khatimah akhir hayatipun amin amin. Shalawat salam datang sajuran katur dumateng junjungan kita Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya berkah berkah syafaatipun ampun mujahan dengan yaumul qiyamah amin Allahumma amin. Para rawuh kang kita mulyakaken menika bulan Rabiul Akhir. Bulan Rabiul Akhir menika bulan sedanipun Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Mila dinten bulan Rabiul Akhir kathah teng pundi-pundi sami ngawontenaken pengetan khalipun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Sinten to Syekh Abdul Qadir Al-Jailani? Syekh Abdul Qadir Al-Jailani menika tasih keturunanipun junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking arah ramanipun menika saking Sayyid Husain. Dados Kanjeng Nabi kagungan wayah niku kalih Sayyid Hasan, Sayyid Husain. Nah, saking ramanipun menika saking jalur Sayyid Hasan. Nah, saking ibuipun saking ibuipun menika Syarifah Fatimah niku saking jalur Sayyid Husain. Mula Syekh Abdul Qadir Al-Jailani menika saged dipunsebat Al-Hasani Al-Husaini. Sebab panji keturunanipun Sayyid Hasan nggih keturunanipun Sayyid Husain. Nah, saking ramanipun menika asmanipun Abu Sholeh Janki Dausat. Sayyid Husain kagungan putra wayah ingkang asmanipun Sayyid Abu Sholeh. Mila menawi saking jalur Sayyid Hasan niku sebatanipun Sayyid Hasan. Menawi saking Sayyid Husain niku aslinipun Syarif Husain. Ramane Abdul Qadir asmanipun Sayyid Abu Sholeh Janki Dausat. Saged dipunsebat Jangka Dausat. Jadi saged dipunsebut Jangka Dausat, saged dipunsebut Janki Dausat.
Syekh Abdul Qadir menika lahiripun wonten ing dusun Jailan. Dusun apa? Dusun Jailan. Mulane lajeng disebut Al-Jailani. Lajeng dialek bahasa Arab iku saged dipunsebat Al-Jailani, saged dipunsebat Al-Jilani, saged dipunsebat Al-Jailani, saged dipunsebat Al-Jilani, saged disebut Al-Kailani, saged disebut Al-Kilani. Nah, menawi dialek itu saged disebut Al-Gailani, saged disebut Al-Gilani. Sing mboten saged niku gila, niku mboten saged. Al-Gailani utawi Al-Gilani niku saged. Sing boten saged napa? Gila. Mila nalika Syekh Abdul Qadir menjelang badhe lahir niku ramanipun Sayyid Abu Sholeh niku ngimpi nyumpena pinanggih Kanjeng Nabi. Salebetipun impen Kanjeng Nabi ngendika, ya waladi Aba Sholeh a'taqallahu ibna wa huwa mahbubi wa huwa mahbubi wa mahbubullah sa'nuhu bainal awliya'i wal aqtab kasa'ni bainal anbiya'i wal rusul. Kanjeng Nabi dawuh, he putuku Abu Sholeh, seliramu bakal diparingi anak lanang dening Gusti Allah. Sing anak lanang kuwi bakal dadi kekasihku lan ya dadi kekasih Gusti Allah. Derajate anakmu kuwi sanumu bainal awliya'i wal aqtab. Derajate anakmu kuwi antarane para wali-wali kabeh iku kaya derajatku ngungkuli para nabi lan para rasul. Lah Kanjeng Nabi derajatipun Sayyidil Anbiya wal Mursalin, dadi pimpinane para nabi lan para rasul. Syekh Abdul Qadir menika pikantuk gelar Sultanul Auliya. Mila ingkang nyebut Syekh Abdul Qadir niku pimpinane para wali niku Kanjeng Nabi. Sa'nuhu bainal awliya'i wal aqtab kasa'ni bainal anbiya'i wal rusul. Atus ingkang nyebut Syekh Abdul Qadir niku Sultanul Auliya, pimpinane para nabi niku nggih Kanjeng Nabi. Tiyang ingkang saking mahabbah remen dhateng Syekh Abdul Qadir. Murid-muridipun Syekh Abdul Qadir nyebut ni Sultanul Auliya niku janjane nggih namung niru Kanjeng Nabi. Ming niroke Kanjeng Nabi. Mboten wani ngarang. Mboten wani ngarang-ngarang diri. Atus sing nyebut Syekh Abdul Qadir Sultanul Auliya niku pertama malah Kanjeng Nabi piyambak sa'nuhu bainal awliya'i wal aqtab kasani bainal anbiya'i wal rusul. Mila pimpinane para nabi niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang dados Sultanul Ulama iku asmanipun Syekh Muhyiddin bin Abdus Salam.
Izzuddin bin Abdussalam. Iku sing dadi pimpinane para ulama. Izzuddin bin Abdussalam. Izzuddin bin Abdussalam iku gurune Syekh Ali Abil Hasan Asy'ari. Lah ingkang pikantuk gelar Sultanul Auliya pimpinane para wali niku Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kan Syekh Abdul Qadir niku lahir wonten ing Desa Jailani, Kecamatan Tus, Provinsi Torbaristan, negaranipun Iran. Syekh Abdul Qadir niku rumiyin saking Iran. Desane Jailani, Kecamatan Tus, Provinsi Torbaristan, negaranipun Iran. Lah kok domli Baghdad Syekh Abdul Qadir pindah saking dusun Jailani niku pindah dateng Baghdad. Nalika Syekh Abdul Qadir niku yuswa 11 tahun, Syekh Abdul Qadir niku angon sapi. Terus Syekh Abdul Qadir Sultanul Auliya niku rumiyin nalika yuswa 11 tahun tau angon sapi. Jenengan tau angon sapi napa dereng? Nek angon wedhus nalika yuswa 11 tahun Syekh Abdul Qadir niku angon sapi. Lah wonten ing ora-ora, wonten ing lapangan sapi cilik, sapi pedet. Pedet dingon niku dumadakan saged matur mawi bahasa Arab. Saged matur kanthi bahasa Arab napa ngandhani Syekh Abdul Qadir. Iki gampange Abdul Qadir sampeyan iki 11 tahun. Sampeyan iki mangsane sinau, mangsane ngaji. Sampeyan ora mangsane ngumpet angon pedet. Sinareng sapi saged sanjang ngoten niku kanthi bahasa Arab sing fasih. Syekh Abdul Qadir lajeng kondur wonten dalem nangis mlebu kamar ungkep-ungkep. Ngertos ungkep-ungkep napa mboten? Pun tahu ungkep-ungkep napa mboten? Ungkep-ungkep. Konangan ibuke lajeng ngendika, Abdul Qadir nampa kok nangis. Nika lho enten pedet kok saged nyanjangi kula jare urung mangsane angon pedet. Kula niki mangsane bimbinau, mangsane ngaji, mangsane golek ilmu. Lajeng ibuke ngendika, ya sampean kepengin golek ilmu tenan apa ora? Nggih saestu kepengin pados ilmu. Ya wis nek sampean kepengin golek ilmu ya saiki tata-tata. Kata-kata kae bapakmu biyen pas nalika seda ya ningali dhuwit 80 dirham. 80 dirham. Karena usang ngaji, golek ilmu, lajeng persiapan, nyiapke klambi, nyiapke bekal, lajeng enjing-enjing nggih adus, lajeng arta 80 dirham niku lajeng dipun bagi dados kalih. Sing 40 dirham niku dipun
kula dipun jahit tenggen klambine tenggen klambi kelek sing sisih tengen sing 40 niku dijahit tenggen kelek sing sisih kiwa. Lajeng dipun oleh kalih ibuke wis kana nek arep mangkata ngaji mengaku pesen kowe nang endi wae karo sapa wae aja nganti goroh aja nganti ngapusi. Sliramu nang endi wae kapan wae karo sapa wae aja nganti goroh aja nganti ngapusi. Mung niku tok pesene. Ora pesen sun wis sugih mulih nyoto kaya mobil ya mboten. Ibuke nang pesen ngoten niku kapan wae nang dhewe karo sapa wae aja nganti goroh aja nganti ngapusi mung niku. Sing berangkat numpak gerobak mangkat numpak gerobak bareng kalih pedagang-pedagang kang badhe sadyan teng Baghdad. Nggih. Numpak gerobak. Lah dumugi dusun Hamadan rombongan Syabul Qadir niku pedagang-pedagang niku sami dipun begal. Sami dirampok. Digarong. Jumlah perampok, jumlah garong ku wonten 200 tiyang. Kathah napa sekedhik? Kathah. Cegati dijuwoki barang-barange. Dilumpuhke. Nggih. Lah niku wonten begal setunggal sing nyaketi kalih Syabul Qadir Alim niku. Ditakoni jenengmu sapa? Niku kula Dul Qadir. Sampeyan saka ndi? Kula saking Jailan. Sampeyan arep loro ndi? Ajeng teng Baghdad. Ana bareng Baghdad mondok kula nyelmu ngaji. Sampeyan nggo dhuwit ora nggih betul. Temenan nggo saestu. Masa tahsil nggo dhuwit ora percaya. Temenan nggo dhuwit estu mboten dhuwit. Pira 80 dirham niki lho sing 40 tenggalek tengen sing 40 tenggalek kiwa. Wanita adep kenawan pimpinane begal kono kae nggih wantun. Ya wis sing tunggu tak kono kae. Ajeng dipun ajeng begal niku ngadep dengan pimpinan begal. Pimpinan niku kula semerep lare menika nggih jagung watu bocahe niku terus sing betul duit. Ndak nggih betul duit tenan. Lah pimpinannya kan awas. Nek pimpinan biasanya cerdas. Pimpinan itu biasanya cerdas, landep pikiran. Nek pimpinan itu. Katakan itu duit kurang, kita, pun kalau takon itu terus betul. Nek dah dia cah cilik orang ngasih musuhan nggak duit. Biasanya gorene. Setelah Syabul Qadir dipundhepke dengan pimpinane begal diinterogasi. Sampeyan sapa cah sini? Kula Dul Qadir. Sampeyan sekondi kula saking Jailan. Lah arep ndi ajeng teng Baghdad. Arep apa? Arep ngaji. Sampeyan nggo dhuwit nggo pira 80 dinar. Lan dijajal buka duwite niki sing 200 dinar dibuka. Krosor duwite kan duit logam. Krosor. Terus sanganane begal 40 ora duit mripate ijo kabeh.
niki sing tenggalek ki wong nggih kawan dosa dina dibuka oleh krasa. Bapak ini takoni, Abdul Qadir, sampeyan ngerti ora nek aku iki begal? Anggih ngertos. Sampeyan ngerti ora nek aku iki perang tukang njaluki dhuwit? Nggih ngertos. Kok sampeyan kok ora ngapusi karo aku? Kula dipeseni ibu supados kapan wae nang ndi wae karo sop wae mboten pareng goro, mboten pareng ngapusi. Bar niku terus enten pimpinan BK cerdas cerdik dasar asli pikir pikantuk piturdah hidayah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bekale niku terus ndengkluk mawon. Suwe-suwe nangis ngangen-angen lha ya iki ana bocah cilik kok jujur. Aku semene tuane kok tukang ngapusi. Di bulan bali diulang kali iki ana cah cilik kok jujur. Aku semene tuane kok tukang ngapusi. Bon sekarang pun sakutara lajeng pimpinan begal lajeng mutuske. Wis begal 40 ring kesing riwayat begal 40 lajeng dipun kempalaken sedaya. Kowe kabeh do dadi perampok, do dadi begal aku sing mimpin. Lagi aku sing ngejeki, aku sing mimpin. Lah saiki mulai dina iki aku kepengin tobat. Aku kepengin tobat, kepengin melu cah cilik iki ngaji nang Baghdad. Lah karang aku dadi pimpinan sampeyan kabeh, mulai tak jaluk sampeyan do manut karo aku. Iki barang-barang sing wis mbok begal kuwi kabeh iki balekno nang nggon sing duwe. Ana balekno kabeh. Nek serampung ayo bareng-bareng ngaji melu cah cilik iki nang Baghdad. Iki karomahe keistimewaane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Mangkat ngaji diderekke begal patang. Dadi urung mangkat mondok niku Syekh Abdul Qadir wis nampa santri, wis nampa murid. Tasih yuswa 11 tahun. 11 tahun Syekh Abdul Qadir niku wis duwe murid begal jumlahe 4. Jadi sing jenenge guru, jenenge ulama niku pancen ora kudu tuwa. Mboten kudu sepuh. Imam Syafi'i sedasa tahun pun mucal kitab teng Masjidil Haram. Dadi umpamane kok sakniki wonten cah cilik umur 10 tahun sing ngalim, sing pinter, awake dhewe sing ngaji kalih cah niku mboten napa-napa, Pak. Mboten napa-napa ora kudu ngenteni tuwa, ora kudu ngenteni 40 tahun. Ya nek umur tekan 40 tahun, nek selawe mati malah itu ngaji. Mula dalam bidang ilmu niku nuwun sewu. Kita ampun pandang bulu. Mbok senajan to bocah nek pancen niku duwe dasar ilmu, kita saged mendhet ilmu saking lare niku. Senajan to saking bocah cilik. Imam Syafi'i niku rumiyin mucal sedasa taun mucal teng Masjidil Haram. Lah sinareng ngelak Imam Syafi'i niku ngunjuk. Imam Syafi'i niku ngunjuk. Ngertos lek ngunjuk mboten bareng. Ingeten iki lek ngunjuk.
Kamangka nalika niku wulanipun wulan Ramadan. Wulanipun wulan Ramadan. Lah murid nggih protes to lho, sampean kok ngombe. Imam Syafi'i jawab, sing diwajibi puasa iku ora wong sing akil balik. Aku ke 10 tahun urung balik kan. Urung ketatrapan kewajiban poso. Lha niki Imam Syafi'i sedasa tahun pun mulang ngaji. Tengah-tengah bulan ngaji ngelak muncul padahal tengene bulan Ramadan kendel mawon aku urung balik. Nek kula ya ora wani niru, Pak. Lah Syekh Abdul Qadir 11 tahun pun duwe murid begal 40. Niki karomah Syekh Abdul Qadir. Estunipun karomahipun kathah Syekh Abdul Qadir kan tergabung terkumpul dengan kitab manaqib. Cerita sejarah-sejarah keagungan atau karomah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nah, karomahipun para wali niku bagian saking mukjizatipun para nabi. Niku mau nggih tetep ada napa nggih. Aneh tapi nggih mboten aneh banget. Maksudipun ngeten, mboten kados cerita-cerita sing mboten pati genah kono, Pak. Kan wonten critane Habib niki sedina mikrot ping 40. Wonten malih Habib niki pas nalika teng kamar mandi pas bujal iso khatam Quran ratusan kali. Kan aneh, Pak. Wong nang kamar mandi kok bisa ngatamke Quran. Wonten sejarah-sejarah sing aneh. Nggih aneh tapi mboten aneh banget. Tetep kena dinemu nalar. Syekh Abdul Qadir karomahipun kathah sanget tergabung dengan kitab manaqib. Sehingga mantep mawon derek dan tarekahipun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Tarekah menika mandhap-mandhap lajengipun paring jeneng tarekah Qadiriyah. Tarekah Qadiriyah. Nah, Syekh Abdul Qadir piyambak kita sedaya mendhet namung zikir jahar. Zikir ingkang seru. Zikir jahar niku zikir sing dilafalke kanthi seru. Lah astunipun Syekh Abdul Qadir menika nggih zikiripun nggih zikir jahar nggih zikir sir. Mong mawon tengene silsilah kita namung mendhet jahar niku. Dene zikir siripun kita mendhet saking Syekh Baharuddin An-Naqsyabandi. Lan tarekah dhewe iki diarani Qadiriyah Naqsyabandiyah. Qadiriyah zikir jahar, Naqsyabandiyah zikir sir. Nah kita sedaya zikir niki kula panjenengan kang sampun semebi at-tarekah niku zikiripun zikir darajat. Cara ngendikan Syekh Ali bin Abdul Wahab Walaton Jambi, zikir menika wonten kalih, wonten zikir hasanat, wonten zikir darajat. Zikir hasanat niku nggih napa zikir kebagusan, zikir kesaenan. Umpami kita sedaya mangkat niku napa bersolawat. Ya teng mriku kok enten tahlile, enten zikire niku zikir hasanah. Wonten kapungan genduren teng mriku ana tahlilane, wonten zikire niku zikir hasanah.
ziarah kubur teng kekuatan zikir hasanat nggih sampun sae. Ning zikir hasanat niku perlu diunggahke tenggen zikir darajat. Zikir darajat niku napa? Zikir sing bisa munggahke derajate manungsa nang ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Pengen munggah derajate napa boten? Pengen munggah napa boten? Yen kepengin diunggah derajate nang ngarsane Allah niku zikir dipun guruaken tenggen guru mursyid senenge dibinake sing biat toreko niki zikiripun sampun zikir darajat. Lah zikir wonten zikir jahar wonten zikir sir. Zikir jahar niku zikir ingkang seru. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La niku jane munggah. Ditarik saka udel, munggah liwati ati, munggah terus tekan utek. La ilaha illallah. Munggah tekan utek, terus bar tekan utek terus di napa diguang menengen. Diguang menengen ilaha terus illallah diguang mengiwa ditibake dengan latifatul qalbi. Niku carane zikir ingkang leres. La ilaha illallah. Ilaha kok nengen ora ngiwa. Iki ampun ngantos klentu lho Pak. Iki cara ulama ahli tarekah nek zikir aja nganti kleru. Sebab napa Gusti Allah itu duwe sifat wajib 20, duwe sifat muhal 20, duwe sifat jaiz setunggal. Sifat jaiz niku napa? Sifat wenang. Mula la ilaha kabuleh guwang nengen. Niku napa maksudipun? Kapan perkara nengen niku perkara sing apik. Perkara ingkang apik. Iki perkara sing apik iku biasane sok akeh nang tengen. Mila Gusti Allah muga-muga nibake wenang apik. Lane ilaha niku nengen. Lane ilaha kok ngiwa niku makin malah Gusti Allah nibaken wenang Allah. Mila kapan dikir kedah atos-atos. La ilaha illallah ilaha nengen illallah ngiwa. Dibuken ngoten nek zikir ilaha ampun ngantos ngiwa tapi sing bener nengen la ilaha illallah Gusti Allah niku wenang utawa jaiz nibakaken kesaenan. Mugi sing tumibul dengan awake dhewe sing ilaha menengen niku Gusti Allah takdir nibake kewenangan ingkang sae. Allahumma amin. Mut nek zikir ampun ngantos kelentu. Sebab kathah sanget kula tingali tiyang nek zikir ngobahke sirah niku mung sakarepe dhewe. Sing penting ngrubah awake. Mbuh ngiwa mbuh nengen iki. Iki mulutipun antos-antos ingkang saestu pesempun saking ulama-ulama ahli tarekah kados ngaten. Mila sing nggih zikir niku sing sae tetep dipun gururaken. Mangkene pun zikir mangkene ten latifatul qalbi panggonane dengan ngisor susu kiwa dayung arah mengiwa let rong jari torong driji niku tumibane latifatul
illallah niku makin teng mriku niku. La niku munggah ditarik saking udel munggah liwati ati. Ati diliwati zikir niku makin saged resik. Mila zikir niku saged kanggo ngresiki ati. Lan kemunggah tekan ati ngresiki ati, munggah niku terus tekan punten. Latifah wonten 7 kapan zikir niku makin atine saged resik wonten latifatul qalbi, latifatul ruhi, latifatul siri, afwan lan sapitipun niku barokah zikir saged resik atine. Mula dipun sebataken tazkiyatun nafsi andir wadail. Kanthi zikir terus saged kangge ngresiki ati. Iki mboten namung ati mawon. Karan tarekah kan maknane dalan. Dalan kangge pados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Pun berkeliling mawon pengesan sinten. Mugi pinolak faedah pun manfaat maslahat fikih wa dunya wal akhirah. Dan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.